insyaallah paling bisa. Sinten Bapak Zainul Mustafa Ar-Rasyid, Bapak Kiai Haji Zainul Mustafa Ar-Rasyid beserta rombongan yang sangat kula hormati, dumateng para bapak, para ibu, sedaya ingkang rawuh wonten menika majelis ugi ingkang sangat kula hormati. Pertama tentu syukur alhamdulillah sareng-sareng monggo kita bacataken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Boten kesukaan ugi nyuwun agungipun pangapunten. Boleh kula menangani wakil saking keluarga niki menyampaikan ugi mungkin di dalam rangka paling penghormatan dumateng panjenengan sedaya ingkang rawuh. Awit mulai sambutan panggenan sing rada sesek-sesekan niki nggih. Umpamane mawon tani. Terus panganan lho supa-sugatan hidangan sing wonten niki ngeten niki wontenipun lan sedaya menapa ingkang dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya menawi kok wonten kirang langkungipun kawula minangkani wakil saking keluarga nyuwunaken agungipun pangapunten menyang sak kathah-kathahipun. Lan monggo sareng-sareng saderengipun acara silaturahim menika kita lajengaken, monggo kita wasilah Fatihah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi doa dan harapan mugi-mugi sebentar malih acara wonten kesempatan siang menika pertama dipun sarangi kalian ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya menapa ingkang kita hajataken khususipun menapa ingkang dipun hajataken saking Pak kula Husin lan insyaallah mangke calon pisan. Mugi-mugi sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن أهل ذريته شيخ لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jangan lupa subscribe ya, subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan takunu li kulli usrin yusra wa li kulli hammin faraja wa li kulli da'in dawa'a wa li kulli saqamin shifaa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ba'alim para kiai wa bil khusus datang panjenengan Bapak Kiai Haji Mansur untuk kakak ibi kakak kula lan dumateng Bapak Haji Husain saha sedaya keluarga. Kula minangkani wakil saking keluarga Ibu Nyai Mutiah almarhumah. Jadi menika mewakil Badrudin minangka wakil saking keluarga ugi saking ibu sambung. Muga-muga ingkang napa kula sampaikan dadosaken manfaat dhumateng keluarga sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mila matur dhumateng kasebut Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa kula saha sedaya keluarga mantu sak putune nderekaken muga-muga sedaya kula angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih rahmat lan salam mugi pujuk dhumateng asal Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan ajeng syafaatipun baik syafaatul ummah amin ya rabbal alamin. Para bapak, para saudara, ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati wabil khusus dhumateng Bapak Husain ingkang sedaya kula ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dene kula mewakili mungkin disebut cocok kali kabeh Badrudin untuk kabeh sedaya kanca lan derek-derek. Mung ada inisiatif saking kula mulai awal kronologi sponsor kula kalih Pak Husain. Itu 1 tahun yang lalu ya Pak Husain. Jenggot kula tukur poros sebab menghormati tahun baru yang
ya sampai sempat toleh nanti asli deh. Kalau nggak kenal namanya Ali Muhtaram undang, Ali Muhtaram itu cinten morotwane Pak Yai Mustafa. Lah sampean pun kenal sampun padahal kalau sing ngomong ngarepe waktu itu. Masalahnya nopo? Nyuwun sewu niku kula utaraken kersane blok nanti kula niku. Tasih mutak teng mriki. Sopo sejatine Nita iku sopo? Anake sopo? Omahe Nita paranane saiki. Mun kesusu Bapak. Mari subuh kula ngriki, Pak Husain tasih teng masjid dipanggil kali ibu. Subhanallah. Lho urung kenal wonge dikon pinarak lan kula lamun nyajahan kula entek itu mangke. Lho ditego teng ngene masjid muruki Pak Husain iki. Ya, niku kronologi pertama. Sponsor waktu niku kula mamerno nggih nyponsoraken anak kula sing saking Nyai Mutiah nggih Badruddin iki insyaallah ning sakniki umure piro niku? 28 Asep. Sebab bapaknya biyen umur 20 tahun. Insyaallah 20 tahun pun nikah kali adik Pak Yai Mansur 16 tahun, nanti 17. Waktu niku dari undang-undang harus 17 terus 19 tahun. Jadi Anita itu umur pinten sakniki? 25. Oh, pun sedengah. Undang-undang kan 19 tahun harus nikah sebagai putri. Kata. Ini kronologi pertama. Akhirnya dia pulang buat mencari kita pun hanya sponsor saja. Tahun-tahun akhir-akhir akhirnya kalau kecolakan maksudnya kalau colakan kalau pasakan Pak Haji Ahmad kalih anak kula Ali Muhtaram wis urusan dhewe masalah rugi. Ditelepon sampean pareng terselas yang penting bapak wis delok omahe yo eruh karo bapak ini. Pun mantep ati kula rasane. Akhirnya ditepung-tepung ini nek tarong yo gone pertemuan ngenteni mari panen. Lah apa kare ngenteni panen? Wong bapak iki ora panenan. Saiki ya siap. Kula mboten ketok panenan. Oh, sawah saking akeh beras sampai mboten entek. Alhamdulillah. Buane niku bingung ning niteri beras sampai tujuan. Padahal mboten nate panen. Masyaallah, luar biasa rezeki Gusti Allah. Akhirnya diputusaken sakbare tanggal 12. Alhamdulillah tanggal 21 sakniki kula saha keluarga wonten sowan dhateng mriki nika silaturahim setunggal nggih menika nyuwun kalih Pak Husain saha Ibu nggih menika Alfianita Rahmah nusun dados mantu kula. Saged. Kalau Nita pundi? Dek sampean celuk. Nita. Nyun sewu, Nita ini kronologine ngoten. Durung paham calone maratuwane wis wani Facebookan karo bapake. Facebook niku. Di rupane bisa. Alhamdulillah, ya itu tenan pinter dene. Facebookan karo bapake bapak. Niki saestu niku bareng gawe-gawe kula. Jenengan izini napa mboten kula kalih Mas Rudi nikah sampean ridho ya mboten apa maneh gak tak ridho tak culno sak karepmu nek asal padha senenge sing penting bapak ibumu piye tanggung jawab nggih terus kula tasih sekolah monggo insyaallah ngerantos 1 tahun sampun badhe ruwah niki jadi kronologi pertama kalau sampun ditampun dipun tampi barakallah muga-muga dadosaken barokah teng keluarga kali ini kok amin ya rabbal alamin. Salajengipun dipun sampaikan kalau betul nopo ingkang dipun sampaikan niku hanya ukuran pen kangge cukup batur ngomong Pak Yai. Lek lamun mboten enten ngomong niku mboten lancar. Mboten enten napa ukuran pen niku. Insyaallah nek ukuran pen niku insyaallah dadi lancar kula niku. Insyaallah nek ndelok ngene iki masih nek mboten enten nggih cingak-cingung. Alhamdulillah pun sae tanggapane dipun pasugatan nggih pun semet-semepan kula matur nggih sampun dipun tampi muga-muga dadosaken barokah dumateng kula lan panjenengan khususe Pak Husain saha Ibu kula lan Thaifah Ibu saking Badruddin. Nita sampeyan matur ya. Krono apane sampeyan seneng karo Badruddin? Biar
dianggap mondok ning langitan anake orang kaya. Kaya orang Bapak nggih, kaya wong orang wong kaya. Nek sampean kapurih golek ilmune muga-muga ilmune semanfaat di dunia wa akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, sedherek ingkang kula hormati, khusus dumateng Bapak Husain antawis wekdal nggih nyuwun sewu mungkin ngerantos niku saweg dangu. Kula ndelok tagisan nggih boten kalih 3 teteh mungkin wah paling suwe niki. Saniki kula niku nggak ada angen-angen kok ilang angen-angene. Kelalen. Angen-angen ilang Pak Ustaz. Ya iki lho. Masyaallah. Nek mon dicocoki bae namine sinten? Bae. Bae. Ahmad. Haji Ahmad. Aku di bae. Haji Ahmad. Haji Ahmad. Nah, telepon Haji Ahmad kalau badhe matur kalih jenengan. Nggih. Niki ngeten nggih nyuwun sewu kangge sekilas info ati kula rasanipun amblong lan lega sebab wonten kata-kata ditampi. Nek sampun ditampi berarti kula iki mengajukan proposal. Mengajukan proposal. Hendaknya ya mudah-mudahan diterima proposal ini, kalau enggak ya cari yang lain. Pertama Ahad Pahit tanggal 10 bulan 7 tanggal Dzulhijjah 11 14 43 Hijriah. Utawa Ahad lagi tanggal 24 bulan 7 22 tanggal Dzulhijjah 25 14 43 Hijriah. Atau Sabtu pon tanggal 16 bulan 7 22 utawa tanggal 17 besar 14 43 Badrudin Anita. Iki usul kula kan naik dene kabulaken nggih monggo pilih salah satu di antara iki sebab kok wani ngene iki sebab mun ditampa. Sapa mun ditampa nggih men wani nggih. Nek cocok didamel mboten cocok kados lindu niki mawon. Badrudin tanggal 11 atau tanggalnya 16 10 bulan 7 atau Ahad lagi tanggal 24 besarnya tanggal 25 atau Sabtu saya Pak Esan pun saya ini gantinya sih tengah atas yang bersama alhamdulillah sabar awal karena ruginya awal kata nih bapak lebih cepat baik kata nih alhamdulillah menawi sampun ngeten sampun serujuk sedaya keluarga muga-muga paling kurang kok niku mboten tega kan sebab niki ditinggal ibu mun suwe nggih gadah ibu niku muga-muga nita niku ngawula kalih ibu sambung kula niki. Muga-muga paling barokah saking ngene sebab kula niki putrane sedaya putra-putri niku 11 ya. 11. Lah sing rugi niki nomor wonten. Nomor 6. Rugi nomor 6. Nomor 6. Nggih. Alhamdulillah sing pejahan kabeh. Saking katae nek boten ditelali. Alhamdulillah, moga-moga paling barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lek menawi beto ubo rapet kalau kirang nyocoki dengan panjenengan sedaya khususnya keluarga Ibu Siti Marfuah lan sedaya keluarga Mbah Jamat menawi wonten kekirangan apa kemawon betanane kula saha sakeluarga nyuwun ngapunten nggih nyuwun ngapunten siji desa mawa cara lah niku kejebut Bojonegoro menawi wonten atur kula nuwun nggih nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya ora usah bertele-tele lagi satset. Ya lagi. Ya mugi-mugi pertemuan wonten kesempatan siang menika semedah niki kita bulan baik ini keratan sing kita jangan-jangan barokah sallallahu
siang menika yang menika sak perlu jaluk anita. Jadi Bapak Mustafa ya Mustafa ini keputusan Badruddin nyuwun adik kula anita niki mau sareng-sareng ya sampun kita saksiaken sampun dipun tampi. Mugi-mugi harapanipun dipun dadosaken jejewan ingkang barokah dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Dan saderengipun doa dipun waos panjenengan sareng-sareng monggo kita selawat bilqiyam utawi napa ngarani nggih damel napa pasaran cincin niku terus makin tolak al-bagilan bareng-bareng saderengipun doa dipun tutup monggo sareng-sareng kita mau selawat saderengipun monggo kita maosaken Fatihah. Mugi-mugi sedaya menapa ingkang cocok sampun dados kesepakatan. Insyaallah niku wau perlu kula sampaikan bagi menawi ana sing dereng pireng niku. Insyaallah akdun nikah ya. Akdun nikah badhe dipun laksanakaken dintene Ahad Pahing tanggal 11 wulan 7 tahun 2022. Ya. Tanggal komariae utawa tanggal Jawane tanggal 11 besar. Berarti pas mantun Quran. Ya, tasrek. Ngoten nggih, pun ngertos sedaya nggih. Terus mugi-mugi mulai dinten menika ngantos bijing berlangsungnya akad nikah. Mugi-mugi tansah dipun paringi kelancaran dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun dadosaken jejeduan ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. وحدث العرش ضربا واسلب بشارا وازداد الكرسي وهبة ووقارا فامتلأت السماوات والنار ونجت الملائكة تهديدا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزمعه ضرعا وأن من فضله وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما استطيع الضوء بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصل على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام صلوات الله كشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا الضياء وجه السرور
مرحبا مرحبا يا نور مرحبا مرحبا جد الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا نهدا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع البدر من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر ما دعا لله صلى على النبي محمد محمد utawi napa kemawon mungkin ingkang kirang rezeki dumateng manah panjenengan sedaya kula nggih menungso lumrah menungso biasa kula nyadari wonten kirang lan sanahipun tapi saking menika saderengipun acara mangke dipun tutup kalian doa. Insyaallah mangke doa badhe dipun sampaikan dumateng panjenenganipun Romo Yai Mansur nggih. Saking kula menawi wonten kirang langkung bismillahirrahmanirrahim menawi dan terakhiri hadanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعلى من بإحسان والصالحين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأصحابه ولهم بإخوانه من الأنبياء والمرسلين وسائر الأولياء والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وبين أرواح جميع الملائكة أنه من شر الأمور صلى الله عليه وسلم على أصحابه وأصحابه يا رب هذا الزمان يا صحبه يا صحبه نعم حبيبي من شيخي وشيخنا وربنا في سنة المسلمين نبي حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن شيخ سيح بحسن شرعي سيدنا شيخ عبدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعطوانا في أحد أصحابه ورسوله وقوله جميع سادة الأمم ويعمد الجنة ويعمد البركة وأسرهم وأنوارهم وعملوا بهم ونفعهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة صاحب الأولاد الأصلين
نواصينا بيدك فسرنا في بعض رمضان اللهم أنا نعلم أسرارنا ولا تخفي ضمائرنا وطهرنا من الشرك وسرنا من فضل وزكها نخل وزكها اللهم إن العلم عندك ومحل لنا ولا نعلم شيئا نخلقه لأنفسنا وقد فوضنا إليك أمرنا وأنت حسبنا ونعم الوكيل عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم أنت أحقنا بك أحقنا بك وأجعل العطاء الرسول ونسألك اللهم أن تيسر أمورنا وتقضي حوائجنا وتبلغ آمالنا وتصلح ضمائرنا وباطننا وتحفظنا من كل سوء وتصرف عنا شر الذين ولا تجعلهم علينا سبيلا يخل أحد عزيز مقتدر اللهم وجهنا إلى الخير حيث وجهنا وجعل يدنا إليك ولنا عونا وعينا حيث ما كنا برحمتك يا رب اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وكما السلامة والعافية في دين ودنيانا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رب العالمين ربنا تقبل منا بسم الفاتحة Jangan lupa like and subscribe.